Ternyata sapi ini berdolai tenan akeh. Oh sugih tapi kok ya sruwegep men to. Tapi kadang ya mogel nih nek ketemu aku. Kadang ya kena dijak guyon. Bar. Ini kene tas serwakmu ki. Neneng di. Akhirnya mau kelaru aku. Ternyata bener nek kene. Iki sapimu akeh ya Bar ya. Dino tak omongi. Tapi ku oke. Ini kan lanang untuk kabeh hujan. Sip ngene iki Bar. Yo nek sing lanang yo nek sing wedok. Lah iki seneng kene iki wedok kabeh. Oh, sing lanange ning ndi? Lanange yo wis ning kandang sitok iki khusus diperes kabeh to. susune. Iki sapa ki sing tukang meres kira nek iki? Enek nang kono pegawane. Oh, alah. Selaran ki mau. Kok ndur tak. Wis iki. Sampeyan ki kok enak wong tuku sapi sak kandange kok modele kok ora menghargai blas sih nyampe to. Kok malah ditinggal resik-resik ki. Wong yo bodho omong-omongane ngono kenek ngono lho. Masih aku resik-resik yo tak sauri. Yo ora tak nengi. Yo mak sauri tapi ki mbok yo ditinggal sik to lek aku nek kene iki. Ditinggal nanti tak tinggal ngalih malah ora yo. Enggak, maksudku yo engko sik lek resik-resik. Iki krungu apa to? Jane wong piye to? Silmu rene ngarep tuku sapi apa arep nyeneni aku? Maksudku ki yo aja resik-resik sik ngono lho, jagongan sik karo aku. Sepiye? Cocok ora? Iya, tapi kok rada enek sing guru piye ngono? Nek jenenge sapi perah diperes susune kadang enek sing kuru ya enek sing lemu sing penting susune akeh. Emang ngono ya. Enak apa ora iki susune? Lho, piye to jan? Ora ngerti sapi terus arep tuku sapi jane wong piye to jan? Ya aku ki mangkane teko, mergo aku ora ngerti mangkane tak tekone sampean kuwi lho. Ngene lho, jenenge susu sapi kuwi. Engko ben esuk karo sore enek sing ngepuh, terus engko enek sing njupuki rene dadi disetorne ning pabrik kono. Oh. Dadi awakmu karek ben sasi iki nrimo bayarane susu kuwi karo bayari anak buah yo karo kadang yo tuku katul barang. Terima bersih ya berarti aku ya. Yo iya. Makane lek nuku sapi sak kandang kuwi wis Enak. wis karek meredikan awakmu wis duwe bisnis ngono karek. 300 iki sak kandange. Kok mek 300 to? 300 iki juta lho. Oh, tak kira 300.000 omong to ya. Empuk. Biasa tak ndelok-ndelok. Sing sengaja sun melasiriko sing sun niati noring ati satemene riko seneng gekonco nono rasa welas ning ati